kewan sedan Kintaka ingkang dipun tapasmani Yayi Duryudana teman pun kakang praktek negari Ngastina. Yayi Boyo kadine garsa swawi kuwatri babar kuwatri medhar Kenraka Mandura namung badhe ngangklungaken jaga elingaken karna. Jagat Dewa Bathara Pangestu para jagat. Koko Prabu Baladewa. Yayi Duryudana kados pundi Yayi? Sepisan kula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pami dening Paduka Koko Prabu Mandura sampun kepareng rawuh wonten negari Ngastina. Bloko suta blak otak terus terang. Paduka kula rawuhaken ingkang Yayi Duryudana namung badhe nyuwun dawuh ingkang trewaca. Dawuh ingkang trewaca ingkang dipun kersakaken Yayi Duryudana kados pundi? Koko Prabu. Nggih, Yayi. Manut jangkaning jagat. Jaga jangkaning jagat bijeng badhe numpuk perang ageng. Range Pandhawa lan Kurawa ingkang sinebut Perang Bratayuda Jaya Binangun. Lamun to bijeng saestu kelawan Perang Bratayuda Jaya Binangun. Paduka Koko Prabu Baladewa awrat Kurawa napa awrat Pandhawa. Indriya manggung kanduhan lemah lur lena tanpa kahanen ya jagat Bathara Pangestu Kura jagat boten nyana boten legewa pun kakang dipun rawuhaken wonten negari Ngastina menika namung Yayi Prabu Duryudana badhe nyetrang babagan Bratayuda. Iya lakar kados mekaten swawi kula aturi paring dawuh Koko Prabu. Yayi ewuh kaya ing pambudi lamun topun kakang Mandura badhe babar badhe medhar benjing Bratayuda Jaya Binangun Baladewa abot pundi? Abot Kurawa napa abot Pandhawa? Ngrencangi Kurawa napa ngrencangi Pandhawa? Ngaten. Sampun dadak mawiku pekewuh. Swawi kula aturi bloko suta jroning nala. Lugunipun Paduka menika bela Kurawa napa bela Pandhawa? Yayi lamun to ngrembak Bratayuda yen dangu babagan Bratayuda pun kakang percaya menika badhe kelampahan. Awit napa? Bratayuda menika perang suci minangka tugu tengara owah-owaning jagat. Bratayuda menika boten perang ampyak awur-awur menika boten sampun kinudrat ing jagat pinurba ing dewa tertamtu kelampahan. Kanthi srana perang suci Bratayuda Jaya Binangun kala wau badhe sarana ilangi watak angkara murka jumedhule satra ingkang hambeber budi bawa leksana ingkang sembada memayu hayuning bawana. Inggih kanthi Bratayuda kala wau minangka srana nggih tinagih lan luware ujar kaul. Kula sampun mangertos ingkang kula dangu menika Paduka menika awrat Kurawa napa awrat Pandhawa. Ampun waduh. Umpum dereng kelampahan. Pansuling kang Bloko Suta menika. Umpum dereng kelampahan. Yen pancen abot Kurawa nggih paring jawu, yen abot Pandhawa nggih paring jawu. Dados Begawan Durna menapa sesuping Nak Prabu Duryudana menika saged nintang lan nitung kekiyataning Kurawa lan kekiyataning Pandhawa. Bapak Durna. Baladewa niku jejere wong tuwa.
wong tuwa niku kudu isa tumindak adil ora kena bandheman seladen awit napa Pandhawa ya kadang Kurawa ya kadang. Monggo kula aturi menggalih. Menawi nitik Pandhawa menika putranipun Bibi Kunti Talibrata mestine Baladewa abot dhateng Pandhawa. Angkamangka nitik Yayi Duryudana kelawan kula menika sami-sami putra mantu Mandaraka. Antarane Baladewa lan Yayi Duryudana menika sami-sami putra mantunipun Kanjeng Rama Prabu Salyapati, mestine Baladewa abot dhateng Yayi Duryudana. Yayi, patine Pandhawa Baladewa kelangan, patine Kurawa Baladewa nggih melu kelangan. Mila kula kudu isa tumindak adil, merga lor ya waris, kidul ya waris. Kabeh sedulur. Dadi pun tetepaken. Ajan to padha dulure itu kudu isa dipilake. Apa bukan durung itu. Iki aku ngene. Ngaten Bapak Durna. Baladewa menika jejere wong tuwa kudu isa tumindak adil ora kena banjine, kadang ora kena pilih kasih. Sabab yen nganti Baladewa tumindak pilih kasih, Baladewa ora isa nganti tumindak adil wonten tetembungan bacok-bacok landesan dengkul sing dibacok tugel nanging dengkule melu tatu. Monggo diwangsuli. Ampun ulek kemawon kiripun paring dawuh. Bratayuda Jaya Binangun. Derek sinten? Mestinipun kula melu sing menang. Nggih, sing menang niku sinten? Kurawa napa Pandhawa? Ingkang menang jroning Bratayuda. Pandhawa napa Kurawa niki mung ditata sing nyaran. Wali totoan pinten mawon Baladewa iso mestheke besok jroning perang Bratayuda Jaya Binangun sing menang sing bener, sing kalah sing luput. Sing bener sinten, sing luput sinten? Menika Yayi Duryudana ingkang saged gagapi piyambak. Yen Baladewa kok dumuk alane liyan menika saru dilulu. Mestinipun Yayi Duryudana ingkang saged gagapi aku ki kudu piye, aku kurang apa, aku kuwi wis bener apa ora. Terus ingkang saged maca kahanan sing bener sinten sing luput sinten Yayi Duryudana piyambak. Awit Bratayuda menika ngunduh ing pakarti. Sapa nandur bakal ngunduh. Sapa tumindak cidra ing kono wahyune badhe sirna Yayi. Didem jroning pasowanan Wadyagung tanpa sabawa kapraban dening Sang Nalendratama mangun-mangun kaonengan lir wusing tukut berbudi mantana raras dereng tanggung genying bal pangandika Nalendra Ngastina dalah Nalendra Mantara nginango dereng abang keca dereng ambles bantala kasaru gegering jawi wonten swaning brahmana saking pertapan ngawu-awu langit nggih Begawan Padmadewa karya kagiyat kang samya mulat geger madyaning pasewakan mangkono biyaing prawadya kanca pihak-pihak ana daya minggir jaluk dalan
sing sang nahan mring diatan kepadan ing kasang saya ing turido amit pasang Kalimantan bedo sinuwun Prabu Duryudana nata ngestina nyuwun duka ingkang kathah kula ingkang sowan sinuwun ya jagat dewa Bathara Pangestu Nggara jagat ana Brahmana kang munggah pendhapa negara Ngastina penemban panjenengan sapa sing dadi pemarapmu mburi saka ngendi kang dadi pertapanmu nggih waleh menapa kula menika wingking saking pertapan ngawu-awu langit tapan ngawu-awu langit ngami kula menika iki mono pendopo dijogo kersiane nggih kula ngerti teng pendopo Ngastina wonten Jawi enten seratan gajah lah kebersihan jagalah oh pendhita bosok sore tekan kene matur si becik iki ana ngarsaning ratu aja blawanan kowe iki pendhita saka ngendi sapa sing dadi jenengmu nggih wingking saking ngawu langit Sudya mastani kula pun begawan ayo Pin Patmodewa nggih apa bakal nyuwun probya nggonmu bakal bangun pertapan ing awu langit iku dene jeneng sira sowan rene nyuwun pangapunten nadyan ta kula menika pendhita tuwa pendhita saka gunung ning kula menika sowan niku mboten ngemis sowan kula mboten gawa proposal ngaten kula menika malah badhe kepareng pamer wonten ngarsa paduka sinuwun Prabu Duryudana apa bakal pamer bondo donya ana ngarsaning sun dede mboten sanes ambak kula kaya ngeten iki kula niku pendhita sugih ngeten Mas Picis sinten barlian teng pertapan kula menika umbiukan pendak malam Jumat kliwon murid-murid kula menika do setar kalian kula ngaten ingkang kula pamerke mboten wonten sanes namung kasekten kula kesdi ing paningal kula amit kula menika pendhita sing kondang sekti mandraguna pendhita sing kesdi ing paningal ngerti sadurunge winarah niku sing badhe kula pamerke apa kena tak cekel sing dadi aturmu saged dipun buktekaken yen pancen pendhita sing ampuh pendhita kesdik ing paningal morage batangen dina iki Ratu Ngastina Prabu Duryudana lagi menggalih apa saklebatan kula niku sowan wonten pendhapa nyawang pasuryan paduka kula sampun ngertos menapa ingkang paduka galih morage matur apa sing dadi sengkelaning penggalih ingsun menawi mboten lepat paduka sing Prabu Duryudana menggalih babakan jangkaning perang Bratayuda Jaya binangun perange Kurawa lan Pandhawa paduka bingung besok jroning perang Bratayuda mungsuh Pandhawa niku kira-kira iso menang napa mboten leres napa mboten ingkang dados atur kula Sring Astina Maha Prabu Duryudana lan ngandikanira winaring semu ya
Tunggara jagat ora nyono ora nglegewo titis sing dadi pambatangmu Penemban diaturi kok nadyanto kula menika la rupa kula ning nek perkara titis-titisan ampuh-ampuhan kula niku mboten enten tandinge Paman Haryo Suman wonten dawuh nggih niki ngastina kedayuhan pendhita kang kesdik paningal saged batang manah kula. Welah. Syukur alhamdulillah kula titeni angger dayah kok tekone grimis-grimis ngeten. Biasane mandi. Beda kalian pendhita sing lenggah teng ngarep kula niku. Ketoke tuwa ning ora kena nggo panutan. Ketoke tuwa ning kok seneng raben. Demate wonten dawuh. Sampeyan ngene ngomong mbok dijaga. Ngoten. Napa Begawan Durna padake menyata ngoten lho. Mlemekaken leres ingkang dados atur kula. Pancen bener. Menapa dipun keparengaken kula sabiyantu Paduka Sri Duryudana amrih Kurawa menika antuk kamenangan. Bungah Suka Marwata Suda lamuta jeneng sira Penemban Padmadewa bakal sabiyantu Duryudana supaya unggul jroning perang Bratayuda Jaya Binangun. Dipitung gampil jroning perang niku kudu sugih akal ora mung ngemungke akal. Siji sugih akal, loro enten probeyane ngaten. Sing kok karepke piye? Disawang sebabe napa pendhita Nadyanto limang glintir wonge kok ampuh-ampuh wonge kok digdaya kabeh ngaten. Niku dudu karepe dhewe Pandhawa. Pandhawa niku mung kari nglakoni niku enten sing mikir. Pandhawa niku duwe pamong agung nggih, pamong sejati kang dados pengayomaning para Pandhawa. Mila mboten aneh mboten mokal Pandhawa tansah unggul ing yuda. Sing dikersake bawa Penemban Padmadewa piye? Pamonging Pandhawa kudu dipateni. Yen pamonging Pandhawa niku mati ora wurunga Pandhawa bakal pepes otot bayune. Pandhawa mesti kalah. Sing dadi pamonging para Pandhawa manut panemu sapa? Mboten wonten sanes kejawi namung Lurah Karangkadempel Semar Badranaya. Jatri sang kabira nguri nangkul kinempit empit dosang retnaning bawana Semar Badranaya Nggih leres. Semar kudu mati Kedah pecah Penemban manten dawuh. marambah makaping kawit Kurawa budidaya mreka daya bakal mateni Semar nanging gagar wigar tanpa karya. Niku lak do ngawur. Ora ngerti pengapesane Semar. Arep mateni Semar niku kudu ngerti pengapesane wonge sing meh dipateni. Ngoten. Ora mung grudak-gruduk ngalor ngidul yo nyang Karangkadempel mateni Semar. Wah, ngoten. Ora kasil ngoten niku. Yen kaya mangkono panjenengan Begawan Padmadewa ngerti pengapesane Lurah Karangkadempel. Ngertos. Pengapesane apa? Ditonton saking wetone dina kelahiran. Sing do lenggah teng mriki kabeh niku pun do ngerti. Goleki pengapesane wong siji lan sijine niku gumantung wetone kelahirane. Semar niku nek mboten kleru wetone niku Selasa Wage. Selasa Wage. Nggih. Nek arep mateni Semar kok ora ngerti wetone kleru niku. Selasa Wage 3 karo 4 7 ngoten. Nek goleki pengapesane wong sing neptune 7 diitung mengarep wiwit dina Selasa 7. Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu, Senin. Nah, nek
mateni Semar kudu dina Senin. Kawit saka Selasa maju pitu niku Senin. Senin apa? Nggih king wage diurutke maju pitu ngoten. Wage, Kliwon, Legi, Paing, Pon. Wage, Kliwon. Kliwon. Senin Kliwon pengapesane Semar. Mateni Semar kok ora Senin Kliwon, ora kasil. Nek arep golek sinden nggih kudu ngerti wetone sinden. Golek pengapesane sinden nggih kenalan sik ditakoni ulang tahune kapan. Nek pun ngerti tanggal ulang tahun digoleki teng Google wetone napa. Nggih diitung pas apese bocah niku terus dijak lunga karo ditembung. Niku mesti akeh keneke. Niku mila saking menika golek pengapesane Semar mang pasrahke kalian kula Begawan Patma Dewa. Ngono. Ampun kuwatir Paduka Sun Prabu Duryudana lenggah ingkang sekeca yen pengin Bratayuda aja binangun Kurawa kil yuda. Semar kudu mati, kula sing saguh nukil gulune Semar bangsat elek pendhita. Dumati kula sing saguh nukil gulune Semar bangsat elek pendhita. Tap cocopang maring wengis mecut padon ning ladi netra kocak ngundar handir trayul kinatang bangsa telek pendhita tuwek tekono negara Ngastina malah ngubah-ubah katentreman dunung ngono kene dadi bisa dadi racun tumrap Nyai Duryudana. Begawan Patma Dewa, kowe bakal mateni Semar ora ngilu gedokmu. Semar kuwi nadyanto derajating lurah, Semar kuwi pusaka sing bisa kandha, jimat sing bisa ngucap. Yen pancen kowe bakal mateni Semar langkah ana bangkehku lho dhisik. Mangke rumiyin. Paduka menika sinten kula arep mateni Semar kok duka yayah sinipi Paduka sinten Durpano aku dereng lagi pisan iki ketemu. Lek nomripatmu jere gobokmu, Ratu Mandura Prabu Baladewa Halayudaka Krasana Kusuma Waligita ki ya aku iki. Oh. Paduka ta sing jejuluk Prabu Baladewa. Dewa nggih Dewa. Aduh sing kondang Ratu Galak. Kene wis ngerti pun tau krungu kondange. Kabeh sapa-sapa sing disentak mesti mengkeret mesti wedi. Ning kula nuwun sewu kepernah napa sampeyan karo Semar? Semar metak pateni semene sampeyan ora nrimo. Dudu sanak dudu kadang yen mati melu kelangan. Glegermu kuwi dadi Brahmana, glegermu dadi pendhita, mesine Brahmana kuwi dadi daya pengayom. Brahmana kuwi kudu gawe tentrem aja nganti gawe dintring. Lah kok kowe dadi pendhita arep ngajak patine Semar Badranaya, kowe kuwi jane pendhita apa jagal menungsa? Cetha kowe pendhita ndok ora jumbuh lair lan batinmu. Kowe kuwi pendhita ndok jabamu putih, jerumu kuning ora tumus lair lan batinmu. Baladewa sing ora trima yen kuwi bakal mateni Kakang Semar Badranaya. Mangke rumiyin. Wonten Ngastina niku sampeyan iki lak dayah to. Kula nggih dayah. Padha-padha dayah kok nesu-nesunan kok uring-uringan. Padha-padha lento bakso kok sampeyan nesu kare. Mboten kena kaya ngaten niku. Iki dirembug sing apik sampeyan iki wong Jaban Rangka. Keluarga Ngastina nggih boten, keluarga Karang Kadempel nggih tete. Lah Semar arep tak pateni kok sampeyan nesu-nesu pangkat sampeyan niku napa dublak tungkak modar dasmu kowe.
Suramrata Jawratamu kena Ratu Mandura Baladewa ayo nono. Pendhita bangsa telek tekamu nono negara Ngastina dadi racun kowe dadi wisa. Konangan Baladewa modar kowe. Belajar apa Baladewa dijar. Pendhita jeneng urip anaya. Loh, isih melek. Mati kowe. Yang satelek Baladewa coba jarak ayo maju rene aja mung ijen rebutan 100 Baladewa ra mundur jangan Ratu Mandura Baladewa ayo ning ada yang Dinggo raum nduk. Ki watuke simbah angsare apik. Aduh, ben awet tuwoke awet nom. ada yang bobo penemban kenging menapa dumadaan kados mekaten salahipun. Aduh, aku ki wong tuwa sing ora kancen. Boten kajeng dos pundi. Sowan ana negara Ngastina bakal sabiyantu Ratu Ngastina. Bratayuda Jaya binangun karepen unggul para Kurawa saran-saranane kudu mateni Semar. Aku matur kaya ngono kuwi Ratu Mandura Prabu Baladewa muntap. Nesu aku didupak. Aduh. Tekan njaba terus candak dikeplek-keplekke. Aduh. Ratu kok lek ngawur perang ora duwe rama. Didugangi dijotosi lambene cerewete ra enak. Aduh. Dibuang terus aku ngerti-ngerti nubruk wedhus. Wedhus pripun niki wau kula. Oh, kowe to. Tak kira nek wedhus. Apa tumon wedhus kok kathokan? Aduh. Yang soden to. Boten dawuh. Iki murid pertapan ngawu-awu langit kok jak komplit. Nggih bidal sedaya. Kandhanono. Gurumu di pirang-pirange karo Ratu Mandura Baladewa. Perintahke wadya bala kabeh murid-murid ngawu-awu langit kabeh. Padha tata-tata sikep ing gegaman. Dina iki sadurunge mateni Semar Ratu Mandura Baladewa dipateni luwih dhisik. Iki sadurunge mateni Semar Ratu Mandura Baladewa dipateni luwih dhisik. Perintahke para murid ing ngawu langit nggir Ngestuaken dawuh Bawa Remban. enjing bidal gumuro saking jroning braja Kunging kang Balakuswa busanane
siswa bertapan ngawau langit budal ngerangket bolo dewasa Tari cakil. Iya, Pak. Tari cakil, Pak.
Tarik catur bos kan ora kena dijogong. Ini ya.